Alhamdulillah lho. Ki pancen konsepe bengi digawe iki. Konsepe digawe ngene iki. Panjenengane Pak Kadus pancen diregang. Suwe yo digawe ngene iki. Dadi Mas, oh ayo. Pancen iki garap. Iki garapan. Tiba-tiba banget. Loh, memang digawe sawet iki surprise. Siji desa mawacara diting aku ning tapet iki ngono. Halo, Mbak Lurah lek marem penggali kaya ngono kuwi cobi. Mbak menawa Pak Bupati. Oh, terus saminggang. Nah, baik. Enggak gimana Bapak enggak akan Bapak itu senajan tolong enggak tapi lo tetap berjalan Mana? rekening ya Pak nggih rekeningnya berjalan Iki mana tuh ditakoni rekening mung rekening listrik sampai bisa di. oh rekening listrik Mas pacanipun hari ini dispesialkan untuk masyarakat. Jadi mulai dari kepemerintahan Kabupaten Semarang, ini prinsipnya berbagi kebahagiaan orang dadak golek, berbagi sedekah dan tidak mendadak ngenteni. Oke, kalau ngeten iki, kowe mbok gandeng apa to? Loh, ini kan berkala aku golek dhewe. Lho, sak menit. Wong sampeyan akeh lho. Oh, golek sito. Tak golek sing rada gawedi. Ini kaya, hari apa ini? Jadi mangal ya jadi ya. Oh, memang di sini apa di? Nah, dari banyaknya wanita. Foto dhewe. Ojo dhewe. Pak, lho Pak. Iki lho sing iki lho. Jadi ojo dhewe iki ojo dhewe. Iki lho. Kowe ora ngerti nom namane Brahma Kumbara iki. Iki apa kumbik ning Shopee macam. Kuwi sing dadi wong Kumbara ning Tangan kanane Pak Lurah. Coba kotnya. C. C ya. Oh, ini kan. Sama karo kono. Sama karo kono. Oh, budi ya. Coba. Dalam. Kalau gitu. Nggih. Kok tak tambahi 210 sing cilik kenapa? Ayo dinikmati apapun bentuknya itu disyukuri. Coba. Halo. Coba pakai mic. Sikile pindahan barang ya? Lah iya apik kono. Oh, duduk. Iki pacar. Cantengan ya, cantengan. Pacar ini apa? Cantengan iki kuku sing lagi loro. Enggak, awakmu. Sing umpe cawe itu ya dibuka to ya. Lah nek udah mau apa kayak alergi urang kok. Ketel. Oh, apa ya? Nikah. Ini orang. Bojoku lho. Lah apa? Nek iki kan guyon lho. Biasa. Piye? Bojoku nang guyon lho. Wah, giginya pakai behel. Dikawat, Bos. Loh. Dek iki ora lo bar mangan karo aku mangan cak kangkung. Lah kok mau restoran lo kewer-kewer nyangkut. Tapi kan weekend pakai kembang melati. Lah, alah. Kalau kembang melati gunane apa to, Bos? Lah iya, Iki kembang melati iki mung bengi iki. kembangannya. Biasane iki nang sewu. Iki tak kembang kene kembang melati, kene mawar. Tengah iki kembang api dhewe ngene. Ngobong das nek kembang api iki. Kayak kembang api yo. Kembang api. Ben kita sama iki ben kok muruk lho. Menyala. Bener. Kalau kita sudah nanti berdua, Ya, kita bermadu kasih. Dek Ya. kan mau diajak kemana? aku mau ke luar negeri pastinya. Oh, luar negeri. Iya, di 3 negara Singapura. ya? Di Bangkok, Bangkok, Singapura, Malaysia itu Betul. yang agak deket-deket dulu. Iya nggak apa-apa karena itu awal mula untuk mempondasi keromantisan ya. Iya. Coba Mas Luduk. Sasar yang di. Ayo, balas aja kalah karo Nyapa tuh ning luar negeri berak. Nanti. Ade pacaran ngene Tanjung Mas. Temu-temu ning kono, kapal teko mbok menawa ning Jakarta kok tak ketok ning kono. Kalau bojone kok siyo-siyo kok sing romantis. luar negeri lho. Awak dhewe luar angkasa. Aku munggah jrek karo aku mudhun aku tak rapit karo alien. Siyo-siyo karo bojone. Yang tidak romantis. Kita kalau ke luar negeri kita makan makanan yang mahal-mahal. Iya loh, kita pagi itu paling nggak spaghetti. Iya, Nanti siang itu steak original. Oh ya, steak Malamnya lebih original. istimewa, kita makan hotdog. Oh, hotdog. Iya, benar. Hotdog iki haram. Hotdog makanan luar kok. Hotdog apa? Hot panas. Dok, kiri mangan trengsengan kowe. Sambilmu Oh iya ya. Mari tangkal. Sopo dicari-cari sopo. Hotdog.
Oh iya ngono ora tau mangan ae. Ayo mangan pas saya ning bisa sampean mangan rica-rica kirek no. Nah, keturane dalange. Betinane wong Sama Jawa. Awake ya spaghetti, karo hamburger ya. Hamburger iki piye? Aku gablok ngombe jalan iki no. Itu ora entek lho kan. Mau kere sebenarnya. Susu tak tumbasnya kalau ya Nduk. Iya kalau aku minta yang berlian yang berwarna biru itu Gak apa-apa. dia itu Nanti tak belikan berlian. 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 Aku permatane kok gedene sak ndase iki. Gede ngono lho. Itu pastinya mahal Iya, sekali. mahal. Saking Orang kecil cintane kok segini ya. itu harganya 120 Gak juta apa-apa, itu. apapun buat kamu aku selalu beri fasilitas. Memang Jawa berlian. Berlian. Apa? Ora kalung lho. Sesuk kalau aku, dulu tak kalungnya arek. Wah, kok kabeh. Mate bojone. Lah ada apa-apa. Boyo. Yo dadi wong lanang ki usaha kok piye kok. Nanti kita di luar negeri habis beli berlian, makanan, kita beli baju, bajunya yang Bajunya limited edition. limited edition hanya mengeluarkan 3 Tiga saja. produk. Itu saja. Salah baju. Tak tukone klambi sing limited edition sing transparan. Kabeh. Jangan melakukan kita belah. Itu tetangga enggak nyaman ya kalau bentuknya bagus kan pakai baju transparan kan bagus. Kamu Itu jangan aja blegenek-blegenek gitu. Kamu jangan menghina. Ini baru 2 hari ini dia gemuk. Sebelumnya tuh dia dia gede. Terus dia akhirnya awake cilik. Dan saiki Tapi ndase mbak gede. ayo pangkat. Kene ana ngono kuwi. Enak toh? Bahaya itu terus orang bang. Coba Cik, kamu mau kasih surprise dengan lagu enggak? Mau. Oke, coba. Modal iso nyanyi kurang ya. Ya wis lagu lho. Biyen aku kangen karo teknika tak elus-elus rambutmu, tak elus-elus pipimu, tak rangkul ngalemone pundakku. Aja ngono. Cukup dulu. Tapi terusane ayo balas. Di sana ngono kuwi. Mau Aku ini. pamir sawis keplok-keplok lho. Aku iso menjiwai. Iso menjiwai. Chemistry-nya dapet. Jajal nek kowe jajal. Yo, Siap, jajal kita kowe iso. iki. Ini. Apa akote apa? Sok, jadi reso nyanyi. Kuncine apa? Bijane wong wedok kok gentur. Bisa gitu. Kayak Besok suaranya keluarkan suara. Bojoku bar ngombe jamu gaya ngosek. Ayo saiki kowe, tak ro. Ayo. sek bojomu kelainan iki. Piye? Lah kok gasuk-gasune cabak. Lah krono. Bojoku wis ngono ki atraktif. Napa? Dadi anggere nembang karo menek. Dadi kok larang dadi. Ayo, ayo. Ayo saiki nyanyi, sampean. Sapa jenengmu? Vita. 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 Ah, wong loro padha penyakitan iki. Ah, deset Vita. Nyanyi, nyanyi. Dari tapi ada iki dialog dulu. Vita. Iso kecil mic. Kalau siswa gila lah tuh. Bilang tolong pegang tangan saya. Loh, kok tangan lo sikil. Lagi jari. Jari. Tangan dan sikil jejak cengelmu kuwi. Tangan dan sikil. Boyo malam-malam lho kene wis malam-malam. Anu Cek, ini kan dari sana jadi kan. Ora romantis blas yo cakdikmu. Kok kaget apa? Energi. Iki lho iki delokno. Dia masih dikit kamu tadi. Tak sekali kok perang. Disuntung. Iya disonto.
Niken. Iya sayang. Kamu bisa mendekat denganku, Dik. Wong ayu tresna kukinaya tombo susah jroning batinku. Aku romantis dulu kuwi. Bagus gosek iki rono sih. Rontong. Wong bagus sarta lorosa hatiku tresnamu tulus raning kalbu. Mas betul Pak Rono. Banding sama aku nek ngene to, terus tak silake ngene. Ya, ya. Yo kono garangan pring Rono. Yo kudu iso romantis kaya tak pipi karo Mbak Niken. Wong ayu suara niki sih. Dipaske karo nadae dipaske. Dodone kayak ngarep. Nah, sikile tarik buri. Aku alon-alon. Ada nabe. Malah kaya nanggung tadi. Wong ayu tresna kukinaya tombo susah jroning batinku. Wong bagus sarta Kok nyanyi kok bulat. Kok iso dubu-buke mak bojone mati gasik mau. Boleh budal lu. Nek arep tak kene lho ngono. Kok iso guyer-guyer kowe. Jadi sih dia lo gangsingan. Sampai dari aku umpamane. Sampai masuk Itu dari aku. Oh iya iya. Bro, ini aku dari awakmu nih. Iya, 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 biar. Wong ayu tresna kukinaya tombo susah sesek kok kurang wedok. Sesek kurang wedok, Bos, kurang wedok. oh kurang wedok oh nggak cili bab nggak cili bab. Cepet berapa nih? Ini boleh, oke. Lah itu lho Saya kira Mulai dah. Kita ini udah so berkat. Hei, ben menjiwai. ngono lho. Iya. Ngono coba iki kamu ben ketok ngerti keromantisan itu bagaimana coba. Loh, gosok ini kayak nani itu. Ini nani. Oh lho. Nani kok ya ampun. Wong ayu tresna kukinaya tombo susah jroning batinku. Senenge wong romantis iki ngono kuwi. Senajan kamu ngibanyu sekoro tresnaku ra bakal sirna. Cocok lagi. Ramu kemayu lho. Lama lo cok. Bapak udah lo kan. Yo kok iso bijukake Iki yo ngono iso. Lesek wong digoleki sing kepenak kok iso. Ayo sampean senajan Senadyan nyawa ancap sabaraka resasna lagi sedih pisan.
Wetoke romantis e karo bojone. Ah, gak ngono-ngono barang. Iya. Yo iya to ya. Dikit tutup kono kuwi. Iya, tadi ini tak ketip suwi itu tak dirak. Iso dipikir koplok-koplok ya. Masa iso dibilak. Kok ning omah. Lana. Ping pindho iki tupai. Coba sing asik lho. Iki milenial kok iso ngerti ya. Nek awake dhewe wis totalitas. Iya. Kok ganti uangnya apa toh? Ora, mungkin pengen tak. Tadi kamu bisa nyontohin nyium sama gendong, tapi aku tadi nggak mau coba mau gendong. Itu berarti itu cuma sama itu. Kalau kamu digendong langsung maktrik. Soalnya ini rada anu pencernaan rada anu. Oh, wetenge sing iki wetenge. Jadi sini lo maling kok. Ayo ngadeg. Ayu Krishna ku kinarya tomo susah bro bokap ning batenku. Wong bagus santap marasa timbul tresnaku tulus jeneng. Itu baten. Masa boleh baten. Asa bubuk. Masa boleh baten betul. Apa kesempatan ini lho? Piye? Ini pas totalitas romantis banget. Ya Allah, terima kasih ya sayang. Kamu akhirnya bisa memilihkan dia. Makasih loh sayang. Kamu luar biasa sayang. Apa? Barang tangan nek kemas ya. Aku masih. Lagunya ini ya mas, dibuat ini yang seromantis mungkin ya. Coba, kocok-kocok pribadi digarap Siap. saja sih. Ya. Ini aku wes kan. Bro,